kan enggak pakai jubah, enggak pakai itu ya, enggak kayak kiai. Biasa saja, tapi ini kiai. Jadi menyembunyikan ke kiainya. Dan kemudian Kiai Said mengatakan Kiai Agus Sunyoto itu sebenarnya sudah makomatnya ma'rifat, tapi makrifatnya disembunyikan dari semua orang. Tidak semua tahu. Itu pernyataannya Kiai Akil Sirot yang memberikan statement kepada Almarhumullah Kiai Ngabei Haji Agus Sunyoto. Dan itu juga dibuktikan oleh Kang Abu Muslih ketika ketemu dengan Kiai Ahmad Jabung, mursyid Torekot Akmalia itu langsung ketemu, langsung dirangkul seolah-olah mereka sudah sering bertemu di alam yang tidak nyata ini. Dan itu juga sama dengan Kiai Marsudi, itu termasuk ghausnya ulama di Malang Raya itu. Usianya sekarang 127 tahun. Masih sehat, seger, tinggi besar orangnya. Nah itu ketika dia diundang di salah satu masjid, dia mengatakan, aku kepingin ketemu dengan Kiai Agus Sunyoto. Karena sudah sering ketemu, tapi belum pernah kepethuk. Sering ketemu, tapi belum pernah kepethuk. Itu ceritanya. Begitu ketemu langsung dirangkul, mereka berdialog sudah seperti sering ketemu, padahal belum pernah ketemu. Itu salah satu di antara fadilah-fadilah itu. Yang terakhir, Yai Agus itu mengajarkan di bulan Ramadan ini sebenarnya ada dua proses. Ada tiga proses, yaitu proses tarbiyah, yang kedua proses tazkiyah, dan yang ketiga proses tarkiyah. Tarbiyah itu adalah belajar bagaimana ruhani ini supaya bisa dekat dengan Allah Subhanahu wa taala. Tazkiyah itu pensucian, kalau tarkiyah itu adalah tingkat makom ubudiyah untuk dekat dengan Rabbul Izzati. Nah itu yang kemudian diajarkan kepada beliau untuk memperbanyak olah rohani di bulan Ramadan ini. Kalau kepingin ketemu dengan para malaikat atau kepingin ketemu dengan Lailatul Qadar. Karena dulu para nabi itu puasa 40 hari, Nabi Ibrahim sebelum mendapatkan kitab Al-Hikmah. Nabi Musa juga puasa 40 hari sebelum mendapatkan kitab Taurat. Nabi Daud itu juga puasa selama sehari, puasa sehari tidak itu sampai hampir sekian tahun baru mendapatkan kitab Zabur. Nabi Isa juga puasa 40 hari sebelum mendapatkan kitab Taurat. Nabi Muhammad sebelum mendapatkan Al-Quran puasa selama 8 tahun di Gua Hira, baru mendapatkan itu. Sehingga proses puasa itulah bisa ruhaninya meningkat dan bisa melihat alam gaib, bisa ketemu dengan malaikat. Sedangkan Lailatul Qadar itu adalah tanazzalul malaikat, turunnya para malaikat itu. Mudah-mudahan di antara kita semuanya ini ada yang mendapatkan barokah sehingga mendapat ketemu dengan Lailatul Qadar. Ya. Itulah yang dulu diajarkan oleh Kiai Agus Sunyoto, ya, yang juga saya rekam lalu kemudian juga saya amalkan. Mudah-mudahan panjenengan sedaya yang menjadi para santri Kiai Agus Sunyoto ini juga bisa mengikuti jejak beliau, ya, dan mudah-mudahan mendapatkan barokahnya ilmu dan mudah-mudahan mendapatkan barokah dari bulan Ramadan ini. Saya kira begitu, dan sekali lagi terima kasih kepada semua pihak dan mudah-mudahan kita semuanya ini menjadi hamba-hamba yang soleh dan kembali kepada Allah dalam keadaan husnul khotimah. Ya. Kurang lebihnya mohon maaf dan terima kasih. Wal muwaffiq ila aqwamit thoriq. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Demikianlah hadirin sekalian, sambutan saking ingkang hamangku gati keluarga agung nun inggih Profesor Dr. Kiai Ngabehi Haji Imron Arifin MPD diaturkan terima kasih. Hadirin sekalian, alhamdulillahirabbil alamin. Gus Kautsar yang selama ini kita kenal di YouTube. Selama ini kita ngaji bareng di YouTube. Malam hari ini kita akan menyaksikan secara langsung melihat secara langsung. Dan malam hari ini tidak lama lagi beliau yang terhormat Bapak Kiai Haji Abdurrahman Al-Kausar dari Pondok Pesantren Al-Falah Ploso Mojo Kediri akan memberikan tausiah buat kita semua. Oleh karena itu, dumateng panjenenganipun Gus Kausar, Bapak Ki Abdurrahman Al Kausar, kawula sumanggaken. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillah, alhamdulillah. Wassalatu wassalamu ala rasulillah Sayyidina Maulana Muhammad ibn Abdullah wa ala alihi wa sahbihi wa mawalah, amma ba'da, la hawla wa la quwata illa billah. Subhanak la ilma lana illa ma'alamtana innaka antal alimul hakim. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Para kiai, para masyayikh, para alim, para ulama ingkang berkenan rawuh lan berkesempatan rawuh wonten mengeti kholipun Kiai Ngabehi Agus Sunyoto, Allah yarham, mugi-mugi tansah pinaringan maghfirah lan rahmat saking Allah Subhanahu wa taala, lan mugi-mugi kita sedaya ingkang nderek hormat tansah pinaringan faidah, pinaringan barokah, lan mugi-mugi barokah remen kita kalian beliau-beliau almarhumin, khususipun Agus Kiai Ngabehi Agus Sunyoto, mugi-mugi anggen kita nglampahi ibadah salebete wulan siam menika estu-estu dipun tampi kalian Allah Subhanahu wa taala. Para kiai, para hadirin hadirat ingkang kawula mulyakaken. Kula niku nggih namung ningali seratan-seratane lan ningali dawuh-dawuh saking tebih kalian almarhum menika. Nggih kula namung gawok lan pengin kok ana piyantun sing memiliki pemahaman yang cukup mendalam terkait banyak hal, terkait banyak situasi, banyak kondisi. Pemahaman beliau terkait apa yang terjadi di sekitar kita, apa yang akan terjadi, dan bahkan apa yang telah terjadi di masa lampau, itu beliau kuasai dengan baik. Dan memang acara-acara semacam ini menjadi sangat penting. Sejatosnya kula pun ket awal pun matur bahwa saya tidak punya kapasitas untuk nopo namine nderek-nderek nopo maneh sampai nderek ngisi wonten acara sesakral peringatan kapundhutipun beliau. Tapi wong pancen kula niku gampang kalah nggih. Kula niku kathah pengapesane. Termasuk kalih bolo-bolo ingkang celak kalian Pak Agus Sunyoto niku kula niku gampang takluk kula niku. Kanten bolo-bolo niku do ngerti kelemahan kula. Dadi lemes kula. Tapi nggih tetep kula syukuri bahwa kula yakin kathah hikmah, kathah faedah ingkang saged kula pendet saking peringatan khol beliau itu. Apapun sing damel cekelan kula, man nadhara fi siyari salaf menika mesti arafa taksirahu Wa takhallufahu an darajati rijal. Penting awake dhewe kuwi mempelajari perilaku-perilaku, tinggalan-tinggalan orang-orang masa lampau, tinggalan-tinggalan beliau-beliau yang sudah banyak berkhidmah dan berkarya, untuk sekedar mengingatkan betapa masih jauhnya kita, betapa masih terlambatnya kita dari kualitas dan kapasitas beliau. Kados wau dipun dawuhaken kaliyan Mas Kiai Imron, dipun dawuhaken nyeritakaken betapa luar biasanya Imam Syafi'i. Niku minimal saged damel ngiling-ngiling awake dhewe, sak ngalim-ngalimmu iku nek dibanding ambek ngalime wong kuno iku ora bandingan. Sak pinter-pintermu, sak cerdas-cerdasmu iku ambek wong kuno iku jek adoh banget. Mangkane Abdul Faraj Ibnul Jauzi itu pernah mengatakan, ini lam ara anan nazar fil fiqhi wal hadis yakadu yakfi fi salahil qalbi. Saya ini tidak melihat bahwa mek ngaji fikih tok, ngaji hadis tok, kemudian cukup untuk membangun kita sebagai pribadi yang menarik dari dalam. Mergo kabeh niku fa innallaha yanzuru niku ma fi qalbi. Fa innallaha yanzuru ma fi qulubina. Allah Subhanahu wa ta'ala ini hanya melihat apa yang ada dalam hati kita. Sampean boleh berbuat apapun, sampean oleh maca apik ning ngarepe wong, sampean oleh maca loman ning ngarepe wong, sampean oleh melakukan hal-hal positif di depan orang, tapi yang dihitung oleh Allah adalah apa yang terlintas dan apa yang kamu bangun dalam hati kalian. Ternyata awake dhewe mek ngaji Fathul Qorib, Iqna, Mahali, Bukhari, Muslim, dan lain sebagainya, itu tidak cukup menurut Abdul Faraj Ibnul Jauzi untuk kemudian membuat hati kita ini menjadi baik. Illa ayyum zaja biraqaiq wan nadhar fi siyari salaf as-salihin. Illa ayyum zaja biraqaiq wan nadhar fi siyari salaf as-salihin. Kecuali kalau ngaji kita lengkapi. Kita tidak hanya ngaji tatanan-tatanan yang bersifat dhahiriyah, tapi kita juga harus ngaji kitab-kitab raqaiq. Sampeyan kudu ngaji Bidayah, sampeyan kudu ngaji Minhajul Abidin, sampeyan kudu ngaji Hikam dan lain sebagainya. Selain itu, sampeyan juga harus mengerti sejarah bagaimana beliau-beliau para ulama-ulama terdahulu berkiprah. Bagaimana cerita beliau-beliau dulu, bagaimana dawuh-dawuh beliau-beliau dulu. Li'annahum tanawalu maqsudan nakal. Li'annahum tanawalu maqsudan nakal. Karena ya beliau-beliau ulama-ulama kita, guru-guru kita, para masyayikh kita lah yang benar-benar faham apa yang dimaksud oleh Allah Subhanahu wa taala dalam Al-Qur'an, apa yang dikehendaki Rasulullah sallallahu alaihi wasallam dalam sunnah an-nabawiyahnya, dalam sunnah-sunnahnya, dalam hadis-hadisnya. Beliau itu yang faham. Kalau kita enggak, ya kita ngerti saja ya, karena kita agak sedikit paham bahasa Arab, ya ngerti saja. Tapi kalau paham jauh. Tidak hanya itu yang paling penting. Rasa, Pak. Zauk, rasa. Rasane gak padha, Pak. Itulah kenapa kemudian hari ini zaman akhir tenan. Dalile napa? Kaya kula mon dadi kiai kok sakniki. Ini sudah menunjukkan betapa krisis kiai kita. Wa haraju an zahiril ma'mur biha. Wa haraju an zahiril ma'mur biha ila dzauqi ma'aniha wal murad biha. Lah ini lho, Pak. Ulama-ulama kuno, kiai-kiai kita dulu itu sudah keluar dari tekstual yang ia baca, tapi sudah kepada penghayatan terhadap apa yang beliau baca dan rasa yang beliau terima setelah membaca. Tidak kayak kita, maksimal kita itu baca, Dari yang nggak paham karena kita baca menjadi tambah gak paham, ya. Kok iso ngene iki, piye ceritane, gitu. Karena kadung keceluk kiai utawa keceluk gus utawa kadung anak kiai, akhirnya terpaksa memaksakan paham. Menjadi sangat jauh sekali dari apa yang tadi dimaksud dengan rasa. Akhirnya hal-hal yang bersifat perintah-perintah yang terkandung dalam Al-Quran, arahan-arahan yang terkandung dalam Al-Hadis, itu semuanya menjadi sebuah beban dan tanggung jawab yang ada dalam pikiran kita. Lah, berbeda dengan beliau-beliau itu. Wa haraju min dawahiri suwaril af'al al-ma'mur biha, begitu loh. Min dahiri suwaril af'al al-ma'mur biha ila dzauqi ma'aniha. Beliau sudah merasa bahwa kenikmatannya, kenyamanannya, kebahagiaannya, ketenangannya, ya dengan melakukan ibadah-ibadah itu. Lah awake dhewe jek ketambahan poso ngono tok ae. Iki lek gak wajib, aku yakin gak poso iki. Niku lek kula lho nggih. Maksud kula ngomong kula. Kula niku lek poso Ramadan niku ora fardu. Positif gak poso kula. Tenan, kok ora diancam neraka, berat niki. Gak budal kula. Kok wau dipun dawuhaken Mas Kiai Imron didhawuhne pengen keramat terus gampangane kudu poso. Mbah Nabi kae poso, Mbah Nabi kae poso. Gak keramat-keramatan, poso iki angel. Tapi bagi beliau-beliau para ulama-ulama terdahulu, itu adalah sebuah kebahagiaan, itu adalah sebuah ketenangan, bukan beban. Nah itu loh Pak, maksudnya ila dzauqi ma'aniha, kemudian wal murad biha. Dan memang seperti itu yang dikehendaki oleh Allah Subhanahu wa taala. Bagaimana hubungan makhluk dengan Al-Khaliq itu adalah hubungan cinta dan keterkaitan yang kuat. Lah awake dhewe ora, awake dhewe keterkaitan kita itu ya hanya melulu antara surga neraka, surga neraka. Kita ini urusannya sama ini pengen mlebu surga ora? Lho, mboten kula takoki sampeyan. Sama ini pengen mlebu surga mboten? Tidak ada ulama-ulama kita tertarik dengan surga itu. Sampeyan wedi neraka mboten? Wedi mboten kali neraka? Wong kuno niku mboten wedi. Lha nggih, wong kuno niku kali neraka mboten wedi. Mboten urusan mlebu neraka mlebu surga. Pokoknya tetap bisa membangun cinta dengan Allah Subhanahu wa taala, selesailah itu semua. Makanya sekelas Rabi'ah al-Adawiyah mengatakan kulluhum ya bujuk min khaufin nari wa yarawna najata haddan jazila. Semua orang itu beribadah nyapa nglakoni poso, ya mek wedi neraka. Wa yarawna najah haddan jazila, dan merasa bahwa terbebas dari api neraka adalah sebuah keberhasilan yang luar biasa. Au yadkhulul jinana wa yashrabu bikusurin wa yahdau bikusurin wa yashrabu salsabila. Au yadkhulul jinana fayahdau bikusurin wa yashrabu salsabila. Atau paling tidak bisa dipastikan keinginan kita adalah rata-rata dari kita semua adalah bagaimana masuk surga, kemudian mendapatkan banyak rumah mewah atau istana-istana di sana, syukur-syukur sambil dem-deman salsabil. Kira-kira ngono, itu Kira-kira ngono, Pak. Nggih. Salsabil. Minum salsabil itu minuman, Pak. Merek minuman niku salsabil, tapi minuman surga. Nggih. Tapi untuk beliau mboten enten urusan. Laisa li fil jinani wan nari haddu ana la abtaghi bi hibbi badila. Niku dawuh Rabi al-Adawiyah. Ulama kuno ngoten niku, Pak. Gak ana urusane pangeran. Ya Allah, mboten wonten urusane antara neraka kalih surga kagem kula. Mboten enten urusane. Ana la abtaghi bi hibbi badila. Pokok urusan kula mencintai jenengan, dan mencintai jenengan itu bisa di mana saja, kapan saja. Walaupun di neraka, pokok tetap bisa membangun hubungan percintaan dengan jenengan, lebetaken neraka mawon kula niku. Kira-kira begitu itu. Sanggup sampean? Angel-angel wis to. Makanya dadi ulama, dadi kiai, celuk ulama niku keberatan. Wau kan dipun dawuhaken, tirose kula niku Kiai tapi gak maca kiai. Mboten, pancen kula niku pancen ngeten iki. Kula niku mboten gadah cita-cita blas dadi kiai. Nggih mboten tertarik. Mboten duwe cita-cita. Lan nggih mboten tertarik lah pokoknya intine. Keranten nggih banyak hal. Kiai niku mesti abote, umure gak patek dawa. Nggih. Hiburane titik. Jajal kaya iki, juragane gudang garam nih. Akeh hiburane, sebabnya duduk kiai mek gayane tok bendina nyethuki kiai, nyedeki kiai, tapi hiburane akeh niki. Hiburane kathah. Dadi kiai wis piye? Lah niku kula dipun paringi kalih Mas Abu Muslih, diparingi buku. Niki menarik nih. Keranten kat wau ndawuhaken betapa luar biasa suluk yang dilakukan oleh Mas Kiai Agus Sunyoto. Ten mriki niki ndelalah kersane ngalah. Lho saestu niki. Ndelalah kersane ngalah pas kula bikak. Pas kula bikak niku kula ki mboten sengaja mlebu ning halaman 78. Mboten sengaja niki saestu. Nggih pokoke kak buka tok terus kak waca. Kak waca. Suatu ketika beliau ditanya, tarekoh niku punjere sinten? Beliau menjawab, mesti Gusti Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam. Kemudian beliau bertanya lagi, menggah jenengan Kanjeng Nabi niku nglampahi syariat napa mboten? Nglampahi syariat. Ya umume wong lho ya jamaah. Aja sok-sokan tarekat ora tau jamaah, ngapusi tok kowe. Yakin tukang ngapusi. Ngoten. Yakin lho, kula kan pun positif nggih, jamaah gak tahu kula niku. Pripun Pak, tarawih ya suwi lho. Nah, makane kula nggih rada cocok niku kali. Lha ngene kok pengen dadi wali. Kemudian beliau mendapatkan jawaban jelas Rasulullah menjalankan syariat. Kalau ada orang mengklaim belajar hakikat kemudian tidak perlu menjalankan syariat, berarti keislamannya sama sekali tidak utuh. Nek cara kula keislamannya gagal. Wong ngaku hakikat ora belajar syariat niku cara kula Islame gagal. Langsung kula paringi tulisan ten mriki niki. Lho saestu niki. Langsung kula kei tulisan ten mriki niki. Niki teng kitab Azkiya. Azkiyae pengarange Anah Syekh Abu Bakar Syato. Lho nggih, ngaji ini penting. Sampeyan ben gak gampang gumunan. Sampeyan biasa ae, Pak. Sampeyan nek dikabari wong, ana wong misale iso mibur, kula niku duwe manuk jenenge Sogo Ontong. Niku pinter banget mibur. Sampeyan gak usah gumun. Ana wong iso silem gak metu-metu. Grameh, Pak. Iku yo luweh ngalim tinimbang. Artinya ndak ada yang perlu kita anggap hebat akan itu semua. Ono wong dibacok gak apa-apa. Lah nyapo? Wong awake dhewe iki umat Mbah Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam. Mbah Kanjeng Nabi niku ketatap niku nggih saged copot wajane. Nggih mboten? Potel wajane. Lah awakmu kok njaluk pengen ting kuwi ceritane. Kowe umate Mbah Barok, duduk Mbah Kanjeng Nabi kowe iki ya. Biasa ae, apa-apaan. Langsung kula paringi. Lho saestu niki. Langsung kula paringi catatan. Saya tidak perlu matur panjang-panjang teng panjenengan. Jenengan nggih ketahui sih pun mulai luwe malih to. Mergo mau bukane gak patek akeh, tomak engko bengi ana acara, ana bukane ya ta. Bocah kempluk poso ora melu buka. Wau dipun dawuhaken kalian gurune Mas Kiai Agus Sunyoto. Kalau ada orang mengklaim beliau mempelajari hakikah atau mendalami hakikah tanpa mendalami syariah atau tanpa mengalami proses bersyariat, maka ini adalah sebuah ketidakutuhan dalam berislam. Cara kula, ini adalah sebuah kegagalan dalam pemahaman. Adalah sebuah kepedotan dalam nalar otaknya nih. Mergo cara kitab niki langsung gak paring catatan. Mergo niki langsung ditulisi, Pak. Niki gadan kula, makanya gak oret-oret. Niki lho, mriki tulisane katur duka, mboten ngerti. Tapi kula sing jelas enten mriki jelas Gus Kiai Abdurrahman Al-Kautsar niku jeneng kula niku. Makanya langsung gak kei tulisan mriki. Inna tariqa syari'atun wa tariqatu fa haqiqatun fasma' lahamma musila. Cara kita menuju Allah Subhanahu wa taala itu dimulai dengan syariat, kemudian napa namine, tariqah, baru terakhir apa kemang jenenge, hakikah, nggih. Wis rungokno ae. Fasma' laha musila. Sampeyan kudu percaya gampangane. Cara menuju Tuhan itu menurut ulama-ulama kita, nek pancen sampean niku santri tenan dan memang jenenge santri ku madhep ning Pangeran lewat para ulamanya, maka sampean kudu percaya. Cara menuju Tuhan itu hanya ada tiga, ada syariah, ada thariqah, kemudian terakhir hakikah. Niki tulisan kula niki. Niki tulisan kula. Fa syari'atun kasafinatin wa tariqatu. Niki bedane nek awakmu dikai buku sampai aku dikai buku, mesti beda. Makanya nyapa sing dikai buku mek aku tok. Fa syari'atun kasafinatin wa tariqatu kal bahri summa haqiqatun durrun ghala. Ya. Fa syari'atun kasafinati wa tariqatun kal bahri summa haqiqatun durrun ghala. Syariat, belajar ngaji, cah cilik-cilik mlebu TPA, sampean mlebu sanawi dan lain sebagainya. Mlebu ibtidak, mlebu sanawi. Iku belajar syariat. Syariat iku kasafinatin. Kasafinatin, iku praune, Pak. Iku praune. Itu adalah kendaraannya. Iku pedae, iku montore. Iku dalane, Pak. Wa thariqatun iku kal bahri. Sedangkan thariqah itu medannya, laut, jalan raya. Ya, sampean kudu duwe sik kendaraane. Lah iya, awakmu saiki pengen numpak kapal mabur nang Malaysia, tapi gak duwe tikete, gak duwe akses untuk kesananya, tolol. Terus mau ngomong aku tahu dolan ning Malaysia, ngimpi kuwi. Gak iso. Artinya sarana itu harus kamu siapkan dulu. Jadi syariat itu adalah sarananya. Kemudian ada thariqah. Thariqah itu adalah medannya. Baru terakhir fahaqiqatun durun ghola. Dan hasil itu semua intannya, apa yang kita panen, apa yang kita tuai, kalau memang kita berhasil melakukan syariat kemudian thariqah dengan baik, maka ada potensi kemudian kita panen inten di kemudian hari. Durun itu maknanya inten. Mutu manikam apa, Pak, jenenge, Pak? Lek anu lho, Pak, sing koyo simpenanmu sing akeh lho, apa jenenge? Yo akeh-akeh ngene iki ora. Ya artine saudara barok ya. Fasyari'atun niki terusane niki, Pak. Fasyari'atun akhdhun bidinil khaliqi. Niki ben sing maringi marem. Kakek iki catatannya ben sing maringi marem. Fasyari'atun akhdhun bidinil khaliqi wa qiyamuhu bil amri wan nahyin jala. Syariat itu adalah bagaimana? Ini telu-telu ini gak oleh pedot, Pak. Kalau sudah berhasil maka tiga ini tidak akan pernah terlepas. Sama nopo tahu tumon Kanjeng Nabi ninggal jamaah sampai kapundhut? Apa enek hadis Kanjeng Nabi mergo wis sangat dekat dengan Rasulullah, dengan Allah Subhanahu wa taala, kemudian Rasulullah wis ora jamaah, ora Jumatan? Saiki akeh wali, cik wali anyarane ora Jumatan. Alasannya Jumatane nang Mekah. Eh goblok, kowe lek ning kene Jumat, ning kono urung mulai. Paham? Kowe malah lho tenan, aja goblok-goblok kowe. Kowe lek budal saiki, teko kono ya malah ra menangi Jumatan. Aja aneh-aneh kowe iki. Ya. Aneh. Dadi syariah akhdhun bidinil khaliqi, bagaimana kita memegang secara kuat agamane Allah Subhanahu wa taala. Ya piye carane salat, piye salate, Piye carane zakat, piye zakate, piye carane poso, piye pasane, dan lain sebagainya. Iku syariat, Pak. Kudu dicekeli sing tenang. Kita harus benar-benar amar ma'ruf nahi anil mungkar. Bagaimana kita ini menjauhi hal-hal yang dilarang oleh Allah Subhanahu wa taala, mencoba melakukan perintah-perintahnya semampu kita. Lho, iki syariat. Kemudian wa tariqatun akhdun bi ahwata kal wara' wa azimatin kariyadatin mutabattila. Pun kados Mas Kiai Agus Sunyoto kalau wau. Kemudian ngambil, kalau sudah selesai dengan itu semua, kita pastikan kita istiqomah akan itu, kemudian bergerak lagi mengambil yang lebih berat. Akhdun bi ahwato kal wara', menghindari hal-hal yang tidak pantas untuk dilakukan. Ora duwe serik, ora duwe hasud, ora duwe dengki, gak duwe dendam, gak duwe loro ati, ora duwe susah. Loh, wali gak oleh susah loh, Pak. Artinya susah akan urusan pribadi itu tidak pernah. Wali kok nangis dengan rasanya Allah Ta'ala, itu sing ditangisi umat, Pak. Ora enek ceritane wali nangis mergo sesuk bodo entuk THR-an kok sapa? Eh, wali apa-apaan? Iki wali apa iki? Gak enek ceritane, Pak. Gak enek. Wali tidak pernah seperti itu. Wali kok nangis mergo disatru bojone, gak enek ngene. Gak enek ngono. Iki wali cap apa iki? Gak enek, gak enek. Kemudian wa azimatin karyadatin mutabattila, mengambil hal-hal yang berat, mengambil hal-hal yang berat yang selalu ia sampaikan. Kula nembe didhawuhi kalih Sayyidina Barok radhiyallahu anhu. Loh, saestu nih, sore-sore luwe-luwe pikirane, uteke wis utek mangan. Ora utek mangan ora, utek kuwi wis kudu ndang ngerokok ae wis sore to, Pak. Semakin sore prosoku waktu itu berjalan semakin lambat. Mbuh perasaanku tok ya, perasaane wong amatir ibadah ya. Kula mboten ngerti, moro-moro di WA kalih saudara Barok, di WA sing intine ngeten. Lek ngomongi wong iku sing enteng-enteng, tapi sing dilakoni dhewe iku sing abot-abot niki. Wa azimatin karyadatin mutabattila. Yang diperintahkan oleh Mas Agus Sunyoto terhadap para pengikutnya, para santrinya, para pecintanya, enteng-enteng, tapi sing dilakoni dhewe abot-abot. Aja diwalik kiai-kiai ngomong, wis pokoke bengi qiyamul lail. Siyamin nahar. Nuwun sewu, Kiai, lanjenengan kok mboten? Wah, aku wis kiai yo. Iki apa-apaan? Gak enek ngono-ngono iki, gak enek. Iki kiai kualik jenenge. Lek artine kualik miturut niki Al Mukarram nih. Al Mukarram apa almarhum? Nah, pilih ndi sampean eh? Pilih ndi? Terserah sampean. Pun nggih, manten niku wa haqiqatun lawusuluhu lil maqsidi wa musyahadah nurat tajalli binjila wa musyahadah nurat tajalli binjila. Lek empun berproses secara syariat hakikat, kemudian dia berhasil akan itu semua, hakikat niku teko dhewe, Pak. Ngerti-ngerti paham dhewe, ngerti-ngerti dia sudah mampu berdekatan, berkomunikasi, berkoneksi dengan Allah Subhanahu wa taala. Pangeran tenan, Pak, ora jin, ora setan. Lah, sampean kuwi poso jek 3 dina pancen tujuanmu ben jaduk. Ya abot, Pak. Sing teko ya ora mungkin utusane Allah taala, ya mesti setan, Pak. Wong inna syaitan yajri min ibni adama majrad dam. Majrad dam, setan niku berjalan di jalur darah kita, Pak. Di jalur darah kita. Ini dari Kanjeng Nabi. Setan itu mengalir dengan cepat di aliran darah kita. Makanya awake dhewe kon poso fadhayiqu masalikahu bilju. Fadhayiqu masalikahu bilju, supaya peredaran darah kita yang dilalui setan itu gak patek lancar. Poso luwe awakmu. Rodok dilawan kambek luwe. Mergo apa? Setan iku mesti ajakane maksiat. Apik-apike wong lek nalika poso iku pikirane gak maksiat, mergo gak duwe tenaga kanggo maksiat. Pikirane mek mangan, mangan, oh, iku bagus. Iku bagus daripada saya. Kenapa kadang-kadang beberapa ulama mengatakan bahwa al-faqru artinya melarat, gak duwe apa-apa, banyak kebutuhan, gak iso nyapo-nyapo. Itu kadang-kadang jauh lebih baik daripada sugih, ono apa-apa, waras dan lain sebagainya. Mergo apa? Wong iku nek duwe dhuwit, waras, jek kuat, iku uteke tekan ndi, Pak. Lah iya ta? Jek tenan. Inna syababa wal faragha wal jiddah mafsadatun lil mar'i ayya mafsadah. Lil mar'i ayya mafsadah. Sama ini paham ora, Pak? Kok yo duwe santri model kaya awakmu, Mbah Yai Agus ini? Eh? Aku cik muskil lah. Eh? Innal faragha, inna syababa wal faragha wal jiddah, cik enom, ya. Dan orang itu selalu merasa muda. Cowok gak muda, wis tuh tuku sembarang kalir ben amrih tetep ketok enom. Enom, longgar, longgar itu ada kesempatan. Ada kesempatan, pokok longgar, kemudian wal jiddah, rodok duwe duit, mafsadatun lil mar'i ayya mafsadah, adalah satu kehancuran yang sudah di depan mata. Maka apa? Uteke wong jek enom, duwe duit, nganggur. Nah, iya ta? Nah, piye, Pak? Lah, aku takok iki lho, jek enom, nganggur, gak jelas acarane, mek wira-wiri tok gitu. Duwe duit. Oh, mafsadatun lil mar'i ayya mafsadah. Iki nek gak dicekel bun-bunane, ya, bahaya. Bahaya banget, bahaya banget. Lah, lek wong gak duwe, rada lara, pikirane apa? Wong lara pikirane apa? Simple, waras. Wong luwe wis penak. Hah? Gak duwe duit, maksiat terberat wong gak duwe duit apa? Maksiat terberat wong gak duwe duit kuwi hasud kambek wong duwe duit. Kuwi terberat. Enteng-entengi nyolong gedange tanggane. Iki sebenarnya enteng-entengi. Tapi paling berat hasud kambek tanggane dulure sing duwe duit. Wis sih. Makane muga-muga awake dhewe didadekno wong sing ya sehat, waras, punya kesempatan untuk beribadah ubudiyah, duwe duit. Nah, iya. Nah, tapi duwite kanggo ibadah ubudiyah. Lah aminono ngono kuwi blek. Paham ora? Lho, artine aminono yo ning jerone ati, ora usah bengak-bengok ae kowe iki ya. Oh, kudu ngono kuwi. Lah tenan. Iya ta, saya pengen daftar haji butuh duit, Pak. Aku ora usah angel-angel daftar haji, kedawan kuwi. Ziarah Wali Songo lho, desamu ngadakne butuh duit ora? Heeh, butuh. Sementing kanggo apa duwite? Eh, bose gudang garam iki apa duwite? Gak ero aku. Ziarah ya kita ya tahu, kaji ora patek pengen. La ilaha illallah, ya wis gak apa. Tapi ternyata duitnya kanggo ngadakne acara hol-hol model ngeten iki. Ya wis, muga-muga ditampi kalih Allah taala. Bagus nih. Pun nggih. Dadi hakikah niku adalah sebuah pencapaian luar biasa karena lawusuluhu lil maksidi, karena dia sudah mencapai ending. Hakikah itu mencapai ending. Wa yaghusu bahran litajalli, wa yaghusu bahran, sik kleru, iki kleru tulisanku, sing salah tulisanku iki. Kudune ngeten lho, wa yaghusu bahran sumaduran hasala, kudune ngono. Tulisanku sing salah nih. Kula mboten nyalahne mriku, niki tulisan kula dhewe, tapi kan kula nggih ngerti nek tulisan kula salah. Lah iki bedane mbek awakmu. Ah, iya ta? Eh? Wa yaghusu bahran sumaduran hasala. Kemudian monggo pinara, Pak. Monggo. Nggih. Kemudian di sanalah beliau mendapatkan hasil. Kebahagiaan paling istimewa yang dilakukan oleh orang yang suluk adalah ketika bertemu dengan Allah Subhanahu wa taala. Musyahadah, Pak, musyahadah mbek pangeran. Depan mbek pangeran, sowan mbek pangeran. Ya awake dhewe iki sakjane bendina ya sowan pangeran. Kapan? Salat, paham Pak? Salat itu adalah momentum paling dekat yang kita bangun antara kita dengan Allah Subhanahu wa taala. Tapi kan permasalahannya salat TAD koyo ngono kuwi, Pak. Salate awake dhewe iki piye ya? Ade sekali takbir lu sembarang kalir kelingan. Aduh, aku mau goleki kunci gak ketemu nang kono. Payah salat, engko salam lali neh. Nah iki. Oh iku makanya kadang-kadang kula tasik kemutan kalih dawuh Abdullah bin Zubair. Abdullah bin Zubair radhiyallahu taala anhu ini dawuhne. Suatu ketika beliau itu masjid, terus ana wong iki salate cepet gak karuan. Mesti anu lah rada cedek-cedek mriki niki lho omahe paling. Ditakoki, "Kowe kok cepet men salatmu? Apa kowe gak butuh pangeran?" "Nggih butuh." "Beh, aku ternyata kalah mbek awakmu. Aku iki butuh tenan mbek pangeran." "Kula nggih butuh." Gak padha. Aku iku saking butuhku mbek pangeran, aku iki nang jerone salat bukan hanya hal-hal yang bersifat akhirat sing kak jaluk, sampai urusan uyahe dapur kuwi lho kak jaluk ning jerone salat. Kowe kok salate kesusumen, kok ora patek butuh mbek pangeran, koyo koyo rada setengah gila mbek pangeran kowe. Nalika kowe sowan nih lho kok koyo setengah piye ngono kowe. Kowe ki nyapa kok kesusumen nih? Lek pancen mau anggap salat itu menyita waktu kamu, lebih baik waktu kamu itu kamu lakukan untuk hal-hal yang bermanfaat selain salat. Kalau memang sifatnya salat itu salat sunnah, ayo cukup tuh awakmu cukup mari isaan misalnya ba'diyah, mari gak usah terawih, kowe nyapa toh? Gak apa-apa, santai, kowe dodolan cilok. Itu adalah proses kamu beribadah. Wong awakmu dodolan iku kanggo ngopeni anak bojo. Daripada kowe macak kowe susu, nyeklekne boyok pirang-pirang, ngerepoti tukang sangkal putung. Loh. Loh, ora. Kesan bahwa kita ini ndak nyaman ketika berhubungan dengan Allah Subhanahu wa taala. Awake dhewe iki lho, Pak, 12 ulan iku 11 ulan wis blas gak tau bangun hubungan apapun dengan Allah Ta'ala. Iki ono kesempatan nglakoni barang apik sekecil apapun, semuanya berlipat ganda pahalanya. Kemudian kita tergesa-gesa akan itu semua. Daripada kowe kesusu, wis to, Pak, mending kowe ngopi ning warung bareng-bareng mbek kancamu, tapi ambek peh muga-muga wong-wong sing do traweh kae muga-muga paringi sehat, muga-muga barokah wong traweh kae awake dhewe kabeh entuk manfaate, muga-muga dongane wong-wong ning masjid-masjid kae muga-muga awake dhewe ya kesababan. Lho, ngono kuwi, Cuk, malah bagus. Ora usah budal dhewe. Nah, mesti gak cocok ya mbek aku ya. Gak cocok apa cocok? Loh, gak apa-apa, gak cocok gak apa-apa. Niki kan gak golekne hujah, nyapa sebabnya aku gak tau traweh. Lah, maksudku kesel, kesel suwi. Suwi. Jan tenan e. Payah. Tapi ki mboten apa-apa. Lha nggih. Kula malah cocok. Kula niku gadah rencang lare sambi mriki namine Apen. Saestu. Gadah rencang lare mriki niki. Kak takoki, "Pen, kowe duwe rencana poso apa ora?" "Iya, Pak." Lek nyeluk kula ngoten, "Pak," ngoten. "Iya, Pak." "Kapan?" "Ya pucuk-pucuk to, Pak." Awal kambek akhir. Kak pikir-pikir, apa ini ngalim bocah? Pinter bocah. Dia ngerti, barang yang paling penting kawitane alias niate, sing dan yang dihitung itu ujungnya. Mergo al umur bi khawatimiha. Kak pikir-pikir, cah kok luwih pinter tinimbang aku, bocah kate. Kak pikir-pikir, apa penake dadi kiai dhek, aku ya malah batin ngono. Lagi ya istri. Kula niku namung anu, Pak. Kula niku mboten duwe kok. Kula niku traweh ya traweh, Pak. Mboten mergo napa-napa. Mboten kok piye-piye mboten. Kula asli sami kali jenengan. Sungkan mek kula niku. Kula niku mboten traweh niku mek sungkan tok. Sungkan kali sinten? Mboten sungkan kali tiyang. Boh, Gus Kausar gak tau traweh. Mboten, mboten. Aku gak urus aku mek ngono-ngono kuwi. Sungkan mbek bapak kula niku. Bapak kula niku yuswane sudah fauqat tis'in. Di atas 90 tahun. Abah niku sakniki sekitar 92 93 tahun. Bapak kula niku mboten nate telat traweh niku. Mboten nate. Bahkan suatu ketika bapak niku saking pinginnya saged berdiri. Kemudian bapak itu memaksakan diri teng Malaysia. Disuntik saya itu teng mriku niku. Disuntik lututnya, pinggang, mriki disuntik semuanya supaya bisa berdiri. Mereka mungguhe bapak, wong salat kok ora ngadeg, salat kok ora sempurna iku kaya apa ngono cara bapak itu. Akhirnya saya itu didhawuhi oleh dokter teng Malaysia. "Ini, Pak, obat ini bisa bertahan mungkin kira-kira 8-9 bulan. Bapak bisa jalan, Bapak bisa berdiri." Alhamdulillah dugi dalem manjing poso. Wah, akhirnya terawih tenan. Genep urung sampai sak posonan, ya wis entek obate. Mergo kagem terawih ngoten. Lah, delok niku lho sebabnya kula sungkan nih. Makanya kula akhirnya ya terpaksa budal alon-alon. Pun niki penutupe nggih, penutupe tulisan kula nih. Niki penutupe tulisan kula nih. Wa kadzat tariqatu wal haqiqatu ya akhi min ghairi fi'li syari'atin lan tahsula. Niki penutupe tulisan kula nih. Wa kadzat tariqatu wal haqiqatu ya akhi min ghairi fi'li syari'atin lan tahsula. Niki karyane Syekh Abu Bakar Sato, pengarangi I'anatut Talibin. Makanya jangan, niki intinya begini, makanya jangan sekali-kali sok-sokan bahas thariqah, bahas haqiqah, ilmu thariqah, ilmu haqiqah. Ini semuanya omong kosong, omong klobot, ngapusi, kecuali kamu sudah selesai dengan syariat. Ya, niki kitab, Pak, niki mboten omongan kula, paham mboten? Jenengan arep protes, kitabe suwen. Dan semua pondok, mbuh to, pondok endi mawon, semuanya pasti mengajarkan azkiyah, pasti itu. Semuanya pasti mengajarkan i'anah dan lain sebagainya. Semua karyanya Syekh Abu Bakar Sato itu diajarkan di hampir seluruh pondok pesantren Nahdlatul Ulama hari ini. Artinya ini ceklane kiai-kiai ini awake dhewe. Sampeyan percaya kenek, ora percaya kenek. Pun paling penting muga-muga awake dhewe kabeh entuk maghfirah nang jerone wulan poso. Disepuro kabeh dosane awake dhewe. Aja sampe ora disepuro. Mergo lek ora disepuro ini kaya wingi kula matur teng ngene saudara Barok nih. Nggih. Pokoke jan koclok-kocloke wong menangi wulan poso ora disepuro mbek pangeran. Tenan. Liyane wong koclok gek enek niku. Satu ketika Kanjeng Nabi niku wayah akhir wulan Sya'ban. Kanjeng Nabi niku khutbah, niku mumpung kelingan niki. Nalika badhe khutbah munggah tlundak niku Kanjeng Nabi niku dawuh amin. Nalika munggah tlundak berikutnya Kanjeng Nabi dawuh amin. Nalika munggah berikutnya Kanjeng Nabi dawuh amin. Akhirnya selesai khutbah Kanjeng Nabi mandap, Kanjeng Nabi disuni pirsa kali sahabat. Kanjeng Nabi wau kok dawuh amin amin amin, apa yang kemudian panjenengan amini? Kanjeng Nabi terus dawuh, aku mau bar dicethuki kambek malaikat Jibril. Terus malaikat Jibril cerita, syaqiya abdun adraka walidayhi falam yudkhilahul jannah fakultu amin. Syaqiya abdun adraka walidayhi falam yudkhilahul jannah. Cilaka-cilakane kawula sing menangi wong tua lorone banjur ora bekti, sing jelas-jelas bekti nang wong tua nyebabe mlebu surga. Pokoke cilaka-cilakane menungso jek menangi wong tua tapi gak sempat bekti nang wong tua mesti neraka. Iku cilaka-cilakane wong iku. Terus Kanjeng Nabi jawab amin. Amin, muga-muga diijabahi. Muga-muga tenan. Pokoke enek wong kok gak bekti nang wong tua, muga-muga pancen adoh saka surga. Kanjeng Nabi dawuh amin. Iki sing ngamini Kanjeng Nabi. Kemudian malaikat Jibril dawuh lagi, syaqiya abdun adraka Ramadan fansalakha minhu falam yughfarlah. Cilaka-cilakane kawula menangi wulan Ramadan sampai entek. Akhirnya sampai bodoh tapi urung sempat disepuro ambek pangeran. Iku cilaka-cilakane kawula. Kanjeng Nabi jawab maneh, amin, modar tenan awake dhewe. Ada aja sampai ora, tapi aku yakin banget. Lah 700.000 ben bengi dibebasne saka neraka ambek pangeran. Mosok awake dhewe ora katut, mesti ngono lho. Mosok adik ora katut wajah-wajah kaya awake dhewe, nah awake dhewe wis melas to, Pak. Mosok ora katut maksud ngono lho. Lha saestu. Mangkane lah kula wingi matur apa to lali aku. Aku mbuh ngomong apa ning ngene saudara Barok iki. Mbuh lali aku. Pas kula ket wingi sonten niku cethuk terus kali saudara Barok sampai pun meh waleh kula. Nah itu diseksa tok. Wingi niku kula gelem budal iki mergo gara-gara diseksa niki. Sakniki baleni malih. Kula ndawuhaken Khole Gus Im kan nggih. Nggih, kedhe kan ada ya hormat Khole Gus Im, tapi aku dilek disantet iki lho. Akhirnya terpaksa budal rene. Tapi kula nggih kalih pengen tabarukan kalih Pak Agus Sunyoto. Apapun Pak Agus Sunyoto adalah orang yang sangat luar biasa. Lah muga-muga generasi-generasi berikutnya ada yang sedikit bisa menirukan itu semua. Lha nggih saestu niku. Kula nggih mboten yakin lek anake iso. Lho, mergo ngeten iki mboten enten urusane kalih anak. Aku lho cedek mbek pangeran, kualitas pribadi seseorang itu tidak bisa diwariskan. Artinya sampean boleh menjadi anaknya orang hebat manapun, tapi sampean belum tentu menjadi apa-apa tanpa perjuangan. Maksudku ngono maksudku. Artinya Mas jenenge tok ngedeni wong. Jenenge koyo kae lho, filme Rhoma Irama lho. Ya ta? Zulfikar jenenge. Artinya dia harus berusaha sendiri, berjuang sendiri untuk kemudian memantaskan diri. Aku pancen putrane Pak Agus Sunyoto. Lah lek mek Ngopa-ngopi. Nggih, kula niku putrane Pak Agus Sunyoto. Meng ngono ngono tok as. Suwi kuwi engko. Suwi, suwi kuwi engko. Jelas eh. Lho nggih, saestu ini padha mau Mas yo kula nggih ngoten. Kula ini anak kiai lho Pak, Mas yo bentuk kula koyo ngeten ojo nggih apa jenengane. Tapi kan masing-masing dari kita jelas-jelas tahu. Man battha'a 'amaluhu lam yusri' bihi nasabuh. Kalau memang kamu tidak berkualitas, maka nasabmu tidak akan ada artinya. Kowe rusak, kowe bejat, masih kowe anak kiai, gak selamat kowe. Kok terima anak kiai? Kowe iki anake nabi ya, pokok awakmu rusak, neraka. Gak percaya? Kan'an? Kan'an ini kurang Gus piye jajal? Lah kuwi putrane Nabi Nuh. Super Gus apa pisan? Neraka tempatnya kata Al-Qur'an. Super Gus kuwi. Apa meneh mek Gus-gus. KTP gak jelas ngene ya. Mboten saged. Makane muga-muga awake dhewe estu-estu dipun paringi rahmat lan maghfirah Allah Subhanahu wa taala salebete wulan poso niki. Dan semoga kita benar-benar ditakdirkan menjadi orang yang bisa beramal baik, Pak. Bisa beristiqomah dalam hal-hal yang baik. Yo nek misalnya ada salah-salah apa piye, ya biasalah salah iku. Salah itu kan apa kayak Mak De? Ayatnya lali ya. Saya tahu lali ya. Wasari'u ila maghfiratin min rabbikum wa jannatin 'arduha as-samawati wal ard uiddat lil muttaqin. Muttaqin iku muttaqin alladzina yunfikuna fis sarai wad dharra wal kadhiminal ghaidha wal 'afina 'anil nas wallahu yuhibbul muhsinin. Ah, terusane apa terusane? Walladzina idza fa'alu fahishatan aw dzalamu anfusahum dzakarullah. Lah iki maksudku. Walladzina, kula niku mboten hafal Quran nggih, kelemahan kula teng mriku niku lho. Tapi ya rodok lah. Lek mek rodok-rodok ngono ya cek nyantol aku. Tapi mboten apa. Maksudnya rodok apal ya, maksudnya ya kulhu ya fasih. Ngono lho eh. Lumayan to iku, hah? Lah lumayan ora? Lah daripada blas Fatihah. Wong apal Fatihah, apal kulhu, selesai salate. Lek gak apal Fatihah, lah kan ya apal Quran jenenge. Lumayan to, eh? Tapi pancen ayatnya ngono to. Pancen ayatnya ngono. Walladzina muttaqin ya. Sama lek pengen dadi, semoga kita semua dijadikan oleh Allah Subhanahu wa taala sebagai orang-orang yang bertakwa. Takwa iku piye jajal? Takwa, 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 takwa iku apa maksudnya? Tahu takwa? Ya, apa-apaan. Takwa iku apa? Alladzina yunfiquna fis sarai wad dharra. Dalam kondisi apapun, kondisi sugih ora duwe duit, tetap siap lan ora wedi kilangan. Nah, fis sarai wad dharra. Dalam kondisi apapun siap ngetokne. Siap ngetokne, ora siap nampa tok. Iki saudara Barok iki masih aki sak pirang-pirang koyo siape nampa tok ya ne. Lah wal kadzibinal ghaid wal afina anin nas. Yang jelas wong takwa kuwi gak ngamuan. Selalu siap memaafkan kesalahan-kesalahan orang. Oh, ya. Tapi ciri khasnya wong wedi mbek pangeran iku gak ngamuan, selalu siap memaafkan orang. Dan Allah sangat suka orang-orang yang seperti itu. Wallahu yuhibbul muhsinin. Orang yang mau berbuat baik dengan orang lain. Nah, deloken to. Coba bayangno, Pak. Bayangno. Pangeran ini nganggep awake dhewe wedi mbek pangeran iku kapan? Nalika awake dhewe iso ngregani wong liya, Pak. Mboten enten hubungan dengan pangeran terus. Alladzina yunfikuna fis sarai wad dharra iku urusane menungso, paham, Pak? Wal kadzibina iku ya urusane menungso. Wal afina iku urusane ya menungso. Dan pangeran suka dengan orang yang bisa seperti itu kepada orang lain. Kemudian diteruskan walladzina idza fa'alu fahisyatan aw dzalamu anfusahum dzakarullah. Lek nglakoni kesalahan, artinya apakah orang baik tidak boleh salah? Boleh. Tapi ketika dia salah, dzakarullah. Dzakarullah. Fastaghfaru lidzunubihim. Fastaghfaru lidzunubihim. Kemudian dia selalu ingat Allah. Ya Allah, aku kok sampai nglakoni koyo ngene ya. Iling pangeran, kemudian istighfar. Nyuwun ngapura akan semua dosa-dosanya. Lah iya. Positif kuwi. Awake dhewe iki salah ya semakin bangga loh. Kok iso ya aku nglakoni kesalahan ngene? Setan lho gak iso. Jadi aku takoki wong-wong, Gus, tirose nek wulan Ramadan niku futihat abwabul jannah, terus kemudian wa ghulliqat abwabun nar wa sufidati syayatin. Tirose setan-setan di kerangkeng sedaya. Niku kok kemaksiatan panggah. Lah, sebabnya kowe gak dikerangkeng. Eh? Sing kudu dikerangkengi kowe, mergo setan yo gak sekreatif kowe, paham ora? Setan kuwi jek adoh lek ambek awake dhewe. Diri kita dengan setan itu jauh lebih buruk kita, positif. Sampeyan gak percaya? La ta'man ghawa inna iyyaka wan nafsa la ta'man ghawa ilaha fa inna nafsa akhbathu min sab'ina syaitana. Kamu itu yang paling harus kamu waspadai adalah diri kamu sendiri, otakmu sendiri, pikiranmu sendiri, perilakumu sendiri. Mergo otakmu sendiri, ajaan burukmu yang keluar dari pikiran kamu itu jauh lebih berat daripada 70 setan. Jadi 70 setan dijejer, iku ambek nakalmu gak bandingan. Ya maksudnya, ya padha awake dhewe iki lho, Pak. Wong setan kadang gumun, aku lho gak kepikiran ngono, dek kok iso duwe kaya ngono lah. Paham? Setan iku mlebu masjid ngene iki sawang-awangan, awake dhewe bajingan lho. Turu ning masjid ya iso angkler. Lho, iya Pak. Oh, positif kuwi. Tapi toh semonteno raja setan sing jenenge iblis niku nate sanjang bahwa selamanya saya tidak akan pernah kalah dari manusia itu. Saya selalu akan menang dengan manusia. Sampeyan pun kesel. Nggih pun lah, nek ngoten mboten sida lek ngoten. Pun mboten sida. Pokoknya muga-muga sedikit apapun yang kita lakukan muga-muga ditampi oleh Allah Subhanahu wa taala. Lan muga-muga sedaya sing kita lampahi dalu punika estu-estu dados jariyahe Kiai Agus Sunyoto lan keluargi lan sedaya guru-gurunipun, kanca-kancanipun sing sampun ngrumiyini. Lan muga-muga awake dhewe kabeh sithik akeh iso nerusne perjuangane beliau-beliau itu. Pun ngapunten ing agung akhiran wal afu minkum, wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Monggo kita akhiri dengan doa. Ila hadar Nabi Mustafa Sayyidina Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Al-Fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Shiratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Wa ila hadratin hajatina khususan li arwahi Kiai Ngabe Haji Agus Sunyoto bin Kiai Ngaji Amali wa jamil ahli kubur minal muslimin wal muslimat wal bi barakatil Fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Shiratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Wa ila hadratin aba'ana wa ummahatina. Al-Fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Shiratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Hamdan syakhirin, hamdan na'imin, hamda yuwafi nama yukafi madidah. Ya Rabbana lakal hamdu kama yanbaghi li jalali wajhika wa 'azimi sultanik. Allahumma salli wa sallim wa barik ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad. Walhamdulillahi rabbil alamin. Allahumma fir lana wa li walidina walil mu'minina wal mu'minat wal muslimina wal muslimat al ahya'i minhum wal amwat innaka sami'un qaribun mujibud da'awat. Allahumma ighfir li akhina Kiai Ngabe Haji Agus Sunyoto bin Kiai Ngabe Haji Amir Arifin warkamhu wa'afihi wa'fu anhu wa ahrim nuzulahu wa wa'si madkhalahu waqsilhu bil ma'i wassalji wal baradi wa naqihi minal khotoya kama yunaqqa sawbul abyadu minad danas wa adkhilhu jannata wa atihhu min adabil qabri wa fitnatihi wa min adabin nar. Allahumma aktubhu indaka fil muhsinin waj'al kitabahu fil iliyin waluhu fi ahlihi fil ghabirin wala takhrimna ajrahu wala tahtina ba'dahu innaka ala kulli syai'in qadir. Allahumma ighfir li akhina Kiai Ngabe Haji Agus Sunyoto warfa' darajatahu fil mahdiyin waqlubhu fi ukhbihi fil ghabirin. Waghfir lana wa lahu ya rabbal alamin. Allahumma ja'al kubrahu raudatan min riyadil jinan. Allahumma ja'al kubra Kiai Ngabe Haji Agus Sunyoto raudatan min riyadil jinan. Allahumma ja'al kubra ahli kubur raudatan min riyadil jinan wala taj'al kubrahu khufratan min khufri niran birahmatika ya arhamar rahimin. Allahumma inna akhina Kiai Ngabe Agus Sunyoto fi dimatik wa habli jiwarik faqihi min fitnatil qabri wa adabinar wa anta ya Allah ahlul wafa wal haq faghfir lahu warkamhu innaka antal ghafurur rahim. Allahumma rabbana innaka antas samiul alim wa tub alaina innaka antat tawwabur rahim. Allahumma inna nas'aluka bi anna asyhadu innaka antallah la ilaha illa anta antallahul ahad Allahus samad lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Allahumma ighfir lana warhamna wajburna warfa'na warzuqna wahdina wa'afina wa'fu anna ya arhamar rahimin ya arhamar rahimin. Allahumma akhillahu alaina syahru Ramadan bil yumni wal iman wassalamati wal islam wa taufiqu lima tuhibbu wa tarda ya jal jalali wal ikram. Rabbi wa rabbukallahu la hawla wa la quwata illa billahil alil adim. Allahumma aina fihi ala siyami wal qiyam. Allahumma ja'alna mimma yasumuhu wa yaqumuhu imanan wa ihtisaban. Allahumma salimna li Ramadan wa sallimhu lana wa tusallimhu minna mutaqabbalan waj'alhu syahru lil nasri wal tamjid lil islami wal muslimin fi kulli makani ya rabbal alamin. Allahumma barik lana fi syahru Ramadan warzuqna lailatal qadar warzuqna lailatal qadar warzuqna lailatal qadar. Asyhadu an la ilaha illallah astaghfirullah nas'aluka ridhaka wal jannah wa na'udzubika min syakhatika wan nar. Allahumma innaka afuwun karim tuqibul afwa fa'fu anna ya karim. Allahumma nas'aluka imanan da'ima wa nas'aluka qalban khashi'a wa nas'aluka yaqinan sadiqa wa nas'aluka ilman nafi'a wa nas'aluka amalan sholiha wa nas'aluka dinan qayyima wa nas'aluka al-afa wal afiyah wa nas'aluka syukra 'alal afiyah wa nas'aluka al-ghina 'anin nas. Allahumma rabbana taqabbal minna salatana wa siyamana wa qiyamana wa takhashu'ana wa tadarru'ana wa ta'abudana wa tamim tafsirana ya Allah ya arhamar rahimin. Allahumma ahyina bil imani wa taqwa wa amitna bil imani wa husnil khatimah wa asyurna bil imani wa maqami mahmuda wa qinal jannata ma'al imani wassalama ya arhamar rahimin. Allahumma rabbana dhalamna anfusana wa illam taghfir lana wa tarhamna lanakunanna minal khasirin. Allahumma rabbana dhalamna anfusana dhulman katsiran wa la yaghfiru dhunuba illa anta faghfir lana dhunubana maghfiratan min indika warhamna innaka antal ghafurur rahim. Rabbana atina min ladunka rahmah wa hayyi' lana min amrina rasyada. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzaban nar wa qina adzaban nar wa qina adzaban nar wadkhilnal jannata ma'al abrar ya azizu ya ghafar ya kafi ya qawi ya hanan ya manan ya rahman ya rahim ya jal jalali wal ikram. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin nabiyil umil wa ala alihi washabihi wa baraka wa salam walhamdulillahi rabbil alamin bi barakatil Fatihah. Wal muwaffiq ila ma. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Demikian para bapak ibu sekalian, Gus Kautsar sudah berikan untaian kata untuk kita semuanya. Semoga aja bisa diamalkan kita dalam kehidupan sehari-hari. Untuk itu para bapak ibu sekalian, tuntas sudah rangkaian acara pada malam hari ini. Kami yang bertugas, saya masuk MC dan juga rekan saya Pak Haji Muhyiddin Sudik. Untuk itu mengucapkan terima kasih atas kehadiran semuanya, atas kehadirannya, dan mohon maaf apabila ada kesalahan. Akhirul kalam, billahi taufiq hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sallu ala Muhammad.